Orang kene telah beli tepuk tangan iki pelit lho wong iki kok. Lah ngono tak wis guyu. Wis tak tak sawer to. Nah niku Pak Rio Ponorogo badhe nyawer. Yo Mas. Ya matur suwun Pak Solikin. Jenenge apa? Namanya sinten Bu? Bapaknya namanya sinten nggih? Solikin. Kita jenenge kita. Napa? Pak sinten? Ayo.